Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lambe. Pasan ngerangge lintang neng angkoso kowe teko gawe loro marang tresno. Iki wis talanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu. Ajeng Febria Mas Daru Dewa Daru Production. Apa toh? Kok wong tuamu ra setuju? Apa sifatmu saiki wis beda? Kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara?
Kode. Ini cuma sandiwara ya. Asine yo mbok nek ra setuju tenan nek ra aku umure 17 tahun.